taksih dipun paringi gesang. Mila gesang ingkang badhe kita lampahi menika kala kula lan panjenengan sedaya monggo tansah emut dumateng Gusti Allah. Nah, nek emut Gusti Allah niku boten namung emut apa ing karo Gusti Allah. Aku sing ngerti nek Gusti Allah kuwi sing nyiptani manusa nang boten namung ngoten mawon. Nanging yen apa perintah Gusti Allah niku kula lan panjenengan sedaya sak mampu sak tiap kita yang berusaha meninggalkan perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nelarakan perkawis-perkawis ingkang dipun larang dening Gusti Allah. Sebab Gusti Allah dawuh Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Gusti Allah kuwi ora dadekno kita kejaba supaya kena ibadah Gusti Allah. Yaitu kelawan kula dengan sedaya tansah parana emut Gusti Allah